Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa. Sugeng pepanggihan kalih kula, Melina Putri Darmayanti. Kula teng mriki badhe nyritakake pawarta tentang kebakaran Gunung Lawu. Kebakaran alas lan lahan ing Gunung Lawu, Magetan, Jawa Timur terus nyebar. Ya, petugas gabungan nyoba mateni geni, senajan terus tuwuh lan nyebar ngalor menyang wilayah Ngawi. Saperangane perwira militer lan kehutanan nyoba mateni geni nggunakake cabang wit saka pemantauan titik-titik geni, sing nyebar ing peta 55, 51 nganti 57 RPH sing tanggung jawab kanggo Alas Kidul. Nanging amarga ukara geni lan lokasi kang angel digayuh amarga ana tebing lan bukit sing curam, petugas ora bisa mateni geni. Kita lakukan pemadaman, tapi tadi belum membuahkan hasil dan sekarang sudah melebar. Dan awalnya tadi masuk ke desa Sukowidi di petak 55, informasi dari Perhutani. Sekarang sudah masuk ke petak 51, itu masuk desa Bedagung dan terus meluas. Hingga Sabtu dini hari kebakaran belum padam, bahkan api terus membesar dan meluas ke utara, masuk ke wilayah Ngawi. Meski lokasi kebakaran sangat jauh dari permukiman, namun sejumlah warga di Magetan terus berjaga-jaga dan memantau pergerakan api. Untuk malam ini, karena sudah malam hari dan demi keselamatan para petugas maupun masyarakat, semuanya ditarik dan melakukan pemantauan terkait pergerakan api. Kebakaran ini pertama kali diketahui Jumat siang. Petugas belum bisa memastikan apa penyebab kebakaran. Dirgo Suyono melaporkan dari Magetan, Jawa Timur. Sampun cekap semanten mbok bilih wonten kirang lan kuwihinipun katuran kula pun atur pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.